Lho guys, iki mau guys, bocah sing bikin kuwi untuk gratisan. Mau nggawa kembang guys, nggawa kembang saopi. Saiki nggawa ngene iki gagang plastik apa iki apa guys? Gagal gratis. Yo 5.000. 5.000 guys. Pangeran Gulung di kawasan Klaten bersinar kok. Akhirnya tak gagal ya. Sikat. Sikat ya Bolo, minta doanya biar gak gagal. Enggak los pokoknya ngene iki. Ora los. Nah. Wis bati gawe anak. Banner ini. Oh. Kukupan. Entek kukup piro tas? 5.000. Telu. Cukup ya. Papat. Telu. Wis hitung-hitung pura. Ayo wae. Seneng arep gratisan ae. Iya to. Mati. Nek nang sekolah entuk putar ora. 5. Nyo, arep njaluk bonus tak ngeki. Yo. Kurang piye to aku. Aku ngene iki dodol tak nggo sampingan, rek butuh duit aku ngene iki. Nyo. Pokoke masih bersama Pangeran Glung Georgis.